Kumpul jare banyak doke bacol kari siji. Abang-abang gendera lontong ketan sidik kuburan mayit. Lampi abang ketan jomoto ada umur ke golek duit. Abang-abang gendera lontong ketan sidik kuburan mayit. Lampi abang ketan jomoto ada umur ke golek duit. Kumpul jare banyak doke bacol kari siji. Tole cena becak tole ceci. Kumpul jare banyak doke bacol kari siji. Gula Jawa rasane lagi kripik mlinjo dipangan asu. Urip mulya kudu marsudi buta ijo jati gugu. Mas Rut, Salam. biasanya ki ande sirik joget, tetep madepe yo nondile joget. Heeh. Ya lek joget nondi madepe nondi ket mau. Ing mang iki napa to kok beda to wengi iki? Wengi iki Ora. Andes happy amargane dikancani ro pacar. Tamu. Lek zen kan saiki ra kancani. Lek zen ki ra dikancani ngono kuwi. Biasa. Ora. Piye? Masalahnya wis do akeh kancane. Oke kancani. Rodi, Rokako. Heeh. Aldut, Rokae. Heeh. Riko. Iki. Ayo. Ora. Iki Ra. tetep Mau kan video call. Heeh. Halo sayangku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, HP. Kejan ki kok. Katane salam dhewe dolanan belek. Aku mah mampu belek. Ora. Sikilmu, Sik. sikilmu nek arah semiran ya aja semiran ngono kuwi. Piye? Kepiye? Kowe ngono. Oh. Kowe Ya, mek kono pas mak jlit anget ngajar. Ayo kuwi Ayo. belek tok. Dimek trot. Ayo aja dimek. Dia nyut to. Oh, Pak plekenduk ngajar. Ki Apa? mbak digajar. sik tak takon nganteni. Nah, nganteni. Nganteni ono. Ono. Ndi kondene? Kae. Ndi nganteni? Lambe putih ae. Lek, ngene, Bos. Ora wis demek urung. Hah? Ayo. Riko kowe. Bojone ndi? Alah, turu dhisik wis bal-bal aku iki. Ayo. Ayo. Wong kowe le dandan ya kesuwen wong gendani Riki, Bos. selak. Ayo sampean rene tanggung jawab undang-undang dhewe kudu wanita kon. Oh, aku yo gek Piye? benah iki yo nganteni yo. Iki genai. Oh. Ayo Ya berdiri. iya le ngantene ge le ngantenan ge Riko mau. Kuwe ngadeg. Oh, Ya. ayo. Nah. Cekel miki sing hairless. Ora
nek nganteni Piye? kakung. Heeh. Ora bagian nyekel mie. Lah piye? Engko nganteni wedok. Iki didengake muga-muga nganteni sapa jenenge wong loro mau. Sopo? Iki ake wong kene yo. Aku Ngawur wong kene. Lah, Kadhepen aku ora ngene. ayo sapa sing ngantenan? Mas uli-uli ngono ae. Ganti kleru le nyebut. Sapa? Checklist, checklist. Kuwi Eh? nek Riko WA aku sok checklist. Lah iya kuwi, Mas checklist. Ning aku seneng karo ngantene. Lah iso. Lagune mesti sengit aku. Ngono. Ayo, sengit aku ala sengit aku. Riko kuwi lek dut ngono malah ngene. Galo. Kepiye? Wong lapake gek do dikoras. Gek galo. Oh iya, gamane do mati yo. Yo, Ayo. sengit aku, lah sengit aku. Itu nyok aku. Kaya munyuk. Hei, sengit aku alah sengit aku neng ketemu. Senajan kowe sing cemburu. Aku ra apa-apa. Ayo. Ora iso nyanyi. Ora cek lebare sing Ngawaru ono Islam rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lampun puasa ayo prakanca ngaweru ngono rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ning bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun ibadah lamun puasa ayo mongkong jong ngaweruhana suling Ora muni, Ju. saiki rukune Islam ya iku bes Sik isi gedhi. bes ayo prakanca ngaweruhana Ora muni lek. Kegedean pring ra muni. ora Lek Rudi mah mlayu rono. ayo biasa kok Akon nyanyi lunga. heeh Ayo wis nyanyi dewek. Ya. Aku. lagune apa Baik, tentunya yang Hah? spesial hari ini tentunya Oh, ya. bersama saya dan juga Cak Kelep ya. Kita kasih tembang hadirnya untuk Panjenengan saya. Oke. dan juga hari ini saya sudah merasakan kosong iseng Yos. dan juga diberikan satu buah lagunya yang berjudul Diamput Ewon. Wis ana sing nggoni. Wis ana sing nggoni. Lep. Awak iki lho, cuwel iki lho. Aku tesi karo Mas Rudi lak memburi. Heeh. Napa dhek nututi? Ayo samar Apa, digawa. amelu? Samar digawa. Hah? Kuwi iki wis do metok. Heeh. Apa to? apa meneh Apa? Astagfirullahaladzim Yo ngene. Itu lanang wadon loro ngelmu wajib kae
ana loro ilmu aja lerene durung ilang padhamu aja lerene durung ilang padhamu Ilmu iku ayu kaya widodari. Ilmu iku ayu kaya widodari. Kulit moyo kaya don suwari. Kulit moyo kaya don suwari. He ha a mah senengen nih. Sing joget doang. Ale jeblok kuwi kok. Saya le nginom. Aku yang ngerti bebekno didelok bojone ro anake sing semangat, Le. Heeh. Sing semangat. Ambok-ambok dudo ya to sing semangat. Ah, bebekno dudo semangat lho. Nek kene ana rondo bareng. Alah wong sing ngasta semangat kok. Endi? Wae. Sing endi? Kuwi mono lek dikancani. Hei! Ya. Hei. Ora ngono kuwi. Apa? Mending ngono. Ah, ketoke. Mending brongos ngono. Ya tan bener kok. Suling meneh. Rudi. Ya, wis ora apa-apa ya. Semen kunjala panite tek dung tek dung Tuk, tek tuk, tuk, dung tek dung tek dung tek. Toko sari wali ayo. dadi katel. Mahno telek mundur. Dinyanyi malah meneng. Ayo, ya wis. Aku kowe iki vokal-vokal kaya iso Oh, joget. oke. Kowe nyanyi, aku tak dudek duk. Oke. Lek Rudi karo iki bocah-bocah Apa? main joget. Yo, wan sulinge guang sik. Kuwi jeblok lek. Ora apa-apa, pemain kok. Pemain rawani jeblok ora sik. Iki kan ngantenan. Iki ngantenan. Bari Aku iki. nyanyi nganten. Oke, nyanyi nganten. Yo. Dut. Ngene, ayo. Ayo. Napa? Maju. Ayo. Iya, iya, maju. Ayo lek Zen. Ayo. Gah jeblok. Halo kok. Ayo. Bakule apokat ayo. Ayo, bakul pring. Kepiye? Maju wo. Gantian. Ayo, bakul celok. Iya. Oh, rambutan. kene wae. Aja maju-maju. Wae majune gersak. Joget, Le joget delok nyong, cekel. Ora, wong dheweke gegajikan kaya do iso joget. Ayo, lek Zen cekel siji. Wes ya engko Ayo. ora guyu. Ora guyang-guyu. Ayo bakul cilok. Bakul cilok. Mol, ayo mol. Ayo mal. Moli. Ra iso joget. Oh, wis ora Ayo, apa-apa. tak nonton wae. Aku ki ora iso joget. Ora iso. Iki tak ngetes. Marep nono. Marep nono. Marono. Ya. Loro-loro. Iki loko penyanyi kok sikile lek sikile ra menyaki le. Yo, sampean telu. Jangkrik wis gedhi menyaki kok. Lek loro. Marep nono. Alah ora apa. Kono le. Iya. Papat. Sikile dur. Sikile. Ayo, ki lho. Ngawur dinyak. Ayo, marep nono, marep nono. Des. Dewe vokal. Ayo, aku kan vokal. Nek penarikan nurut karo vokal ya. Ayo. Wis engko tak weke. Yo, idalah kang ana wujude Bapak Rono, ora rene-rene. Loro-loro yo. Ana kang wujude gagah-gagah wis padha siaga
Nggih. ana sing nggo sandal jepit ya ana nggo sing sepatu. Iki lho Kang wujude arep joget. Yo, siap-siap. Kowe kene aku tak ngendangi. Iya. Iya, apa? Iya. Iya. Yo! Apa? Aku piye iki kok ki? Ora lagune kok. Ya. Aduhai senangnya pengantin baru. Joget. Hah? Iya manut ngarep. Ya wis saiki wae. Kobro wae kobro. Sing ngarep ra usah. Iki khusus iki lho. Kowe rada minggir ra apa-apa. Warang wis tuwa ki rada ora krungu. Iya. Ya yo gundel pacul kendele ngerti ayo lek riko ayo gur ngene-ngene Des, to yo bingung lek joget. iya kudu iso Kowe sing duduhi. eh Oh, ya. Contoh nih. Ya, ora kae wae sik aku vokal kok. Gundul pacul-cul gembelengan. Gundul pacul-cul petentengan. Asal ora menawane dhewe njuk gantine iki yo. Wong kene wis do tuwa yo. Ayo yen. Menawane kowe engko vokal karo montolan bareng, Rudi bareng nyuling karo montolan kan lumayan. Kena ge bakul apa nganu nek. Nek iki ra usah iki wis master. Master. Kae rono. Iki bakul. Ya, Jo. Gundul pacul-cul kenelengan. Gundul pacul-cul patentengan. Wakul klimpang segane dadi saratan. Wakul klimpang segane dadi saratan. Gundul pacul pententengan. Gundul pacul. Wes bengi wah. Ngerti yo ayah ra to kowe iki. Apa iki? pengantin baru sing rewang duduk bersanding bersendagurau. Duhai senangnya pengantin baru Sing kesel sing rewang duduk bersanding bersendagurau. bagaikan raja kan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru.
Wis ki pengantin baru. Napa ora medeni bocah kok ki? Delok. Oh, dalungo. Tumbas dhewe mengko. Ranggilapi, engko bali nangis. Diradat kene, apa piye? Heeh. Ya ihwani ronce-ronce kembang wengine mubiar-mubiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo tindak ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ora kena semaya ya wani ronce-ronce kembang wengine mubiar-mubiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo tindak ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ora kena semaya Lep isih siji kon nganggo kene lep. Jenggote. Kuwi macak warok iki kaya ini. Ora, ke siji warok siji obrus. Obrus. Yo nyanyi obrus Mas Yen. Kepiye le nyanyi obrus? Ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya Umar-Umarku, ya Umat-Umatku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya Umat-Umatku, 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 ya umat-umatku. Hai kaca-kaca pada macam-macam jatuh dehan dunia muraga jatuh dehan dunia muraga jatuh dehan terbuka suka jatuh dehan pada suka-suka hai kaca-kaca pada suka-suka hai kaca-kaca pada suka-suka jatuh dehan bunda muraga jatuh dehan bunda muraga. Sesi obrus wis. Jam 12. Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi
mafailatun mafai Assalamualaikum alaika ya minal anbiya ilaihi mafailatun mafailatun mafai Assalamualaikum alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamualaikum alaika ya minal anbiya ilaihi mafailatun mafailatun mafai Assalamualaikum alaika ya minal anbiya ilaihi Ayo lebok kayak lagu apa? Des, ku nyanyi ya. Rene lebok ke. Wes, kuwi. Bang, wes. Liyane. Gah, Aduh. gila nikah. Astagfirullahaladzim. Tapi Aslinya menglerak ngece ini. talk show. Aslinya menglerak ngece. Lepilek. Heeh. Talk show mana jelas. Tongwing. Hayya. Hayya. Hayya beli sama tuwe. Nyanyi apa lek Rudi? Manut, yo lebok ke ya kan. Salahnya betul. Lah lebih ya. Yo disiksa Rika kowe kok. Anu sing umpama ngene ya. Umpama tanganku dadi Wis, kuwi wis. Wes. Apa ya? Ning versine Andes bilo dulu. Apa? Umpama tanganku dadi suwiwi tak potel-potel tak goreng dadi kentaki ngono nek Andes nyanyi. Lebih tak kebali mengkot yo dikeloni. Duh. iki tak keloni iki ae aku rapi dulu ya. Endi ta sing ngancani iki? Sing ngancani ndi? loh ayo lagune sak saya lek Rut Ya yo. isane kowe yo Rama itu sepang sing ora kangen Ora kangen wis tak tambah. ada bojo sawetara angel merem Rabah itu ada sisa Bang rapal sing rapal Ya sing apal wae mangane kok. apa cara saya weh hah sing apal loh yo ke rampung to ki yo yuk ku ucapkan assalamualaikum di setiap mana pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada perkumpulan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum di setiap mana pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap Ada perkumpulan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum kok tak gawane di bali aku. setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Isok klambine rung dadi kejoget copot. Asine wis dadi rung iki lambine iki. Kok Kuwi aku bayangke nek Riko wedok. Pak biak anak kok piye? Yes. Saking semangat. Arom burat wangi lir pancaran sari. Arom burat wangi lir pancaran sari. Lintang kembang tawan nedengi wulan kekalang karelap karelip gawa sotya. Dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa. Harum harum burat wangi lir pancaran sari. Harum harum burat wangi lir pancaran sari. Wes des jam 1:30. Dadi aduh iki. Ban paman tak riwangi
duduk sumur Paneman. Wis separo wae. Wis kuwi tok ya. Wis, oh. Wis mari ya. Wis mari. Hah, njaluk salim karo sing ngancani mau. Ora. El. Asline ora muni thank you. Oh, iya. Ora muni I love you ngono. Sik, klambine Mas. Niki 20.000 urung dadi. Malah sembret-sembret kabeh. Kabeh. Wis. Wis, Iki abang-abange ora. bali kene kok tombok klambi. Klambi siji dadi telu e kepiye? Wis payah kok. Wis malah mlentrik ketok anune. Ora ning ora apa-apa ngono sebelum PK. Apa? Ayo salam matur suwun. Nggih, nyuwun pangapunten bilih wau lek atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek ya lek elep. Kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tak dongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih sithik-sithik adum rezeki pundi. Ora tak kira juga kok Arak sithik-sithik ada Bali rezeki pundi. kudu sangoni mergone aduh ngono kae ora dinei ya ora apa-apa kebangetan Nek ora ngowae isin-isini. kebangetan ora guyono guyon Nganteni selak ngantuk. bar bubuk Alah. bar bubuk Wis do oleh saweran kok, Juk. piye Kluyur-kluyur. piye ya wis matur sembah nuwun monggo diteruske. Nggih, matur suwun. Cak Kelep Tugi Mas Andes ingkang sampun derek gregegaken